Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Kalau wingi nggih kaya ten mriki pas kula mau sholawat ngeten niki nggih saya tok mawon mboten enten sing jawab. Dadine niku wong sing maca sholawat karepe niku pengen ngejak neng swarga tibake kene sing gelem. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh kudu ping pindho ning ngejak nggih. Nembe nyaut ngeten nggih. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbis rahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratul kurama, para alim, para ulama, para bapak kiai ingkang saat menika sami kaaturan rawuh wonten ing majelis muslimatan anak ranting napa ranting niki? Ranting Ngurawan. Ranting kok kuwatah men niki. Kan? Oh, termasuk sing rawuh punika PAC nipun sak sedaya-sedayanipun nggih. Oh ngoten. Niki kula niku bingung ki ngajiku ki madhep rono apa madhep rono apa madhep rono. Mbah Kom ngeten niki lho nek duwe bojo papat ya angele kaya ngeten niki. Madhep rono sing kono gak oleh, madhep rono sing kono, madhep rono sing guri, iya. Kene ra ketok. Sak madhepe mawon nggih. Lha ngoten lho, manut. Dumateng para bapak haji, ibu hajah ingkang saat menika nderek rawuh. Dumateng pengurus MBC wonten nderek rawuh. Dumateng PAC Muslimat, pengurus cabangnya hadir mboten? Hadir. Wis hadir ngoten mawon padha gak roe lho. Wong sampeyan pengurus cabangnya sapa niki paling ora gendah. Nggih. Pak, ngaji niku mboten penting, sing penting wae kerupuk upil. Tak ingeti ya ki mangno. Wes kowape tuku cuacan kabeh. Bejane dadi muslimat ya ngeten iki. Dumateng sedaya jamaah anggota muslimat saking Ngurawan khususipun. Sing mriki saking pundi? Sing mriki saking pundi? Sing mriki saking pundi? Aku ya ora roh. Sing penting pokok muslimat niku bojone muslimin ngeten nggih. Bapakku NU, ibu muslimat. Lah terus nyopo kok sampean niku lho rekoso-rekoso dadi muslimat lungguh nang ngisor. Pun ket jam pinten niki wau? Dan jam 8 berarti dereng adzan no. Ompon alhamdulillah dereng jangan. Oh
Iki wau numpak napa? Paling banter niku tumpakane odong-odong. Nah. Napa? Ompreng. Nggih purun. Nek becek gelem numpak ompreng. Ben purun. Nggih. Kopi sak gelas sak jam. Nucelese sak botol sak jam. Jaene sak gelas 3 jam. Mulih lambene nduwer. Katur dumateng perangkat desa ingkang hadir, mungkin dari Babinsa, Babin Kamtibmas, termasuk Ketua Les Bumi nggih hadir niki. Gus Ib niku duka pangkate napa niku? Apa Gus pangkate? Bu, ingkang wingking mireng Bu. Mireng. Bu, ingkang samping mireng Bu. Ingkang wingking mireng Bu. Sing paling aman niku sing ngarep apa sing tengah apa sing mburi apa sing kiwa apa sing tengen niki. Nah, pun sakniki ayo awake dhewe ngaji bab dadi muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, jalukane dilagokne tibae. Nek tenggere kok ngeten iki, Pak. Embel apa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Lah kok muda iri? Tanggal tuwek, Pak. Ayo tanggal 6. Mosok awake dhewe wong tandur yo duwe tanggal tuwek tanggal 6. Mboten ta. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa al-ayata wa sadaqallahul azim. Loh, mau lagu nih gak ngono. Allah kondengan ngoten. Nggih. Kula sampean sedaya niki Bu niku dipasrahi karo Gusti Allah. Nek napa nek masrahi? Nah niki sampean delok enten ayat. Sing ayat niki didhawuhne Gusti Allah dhateng para malaikat. Madhep mriku Bu nggih. Yo iki nek korsine iso munyer napa enak iki sret ana sret. Lah niki gak iso munyer. Iya. Dadine ngeten, ben adil. Besok nek akhirat ben gak sing clear. Mulane aja pisan-pisan rabi akeh nggih, Pak. Angel. Lah kula lagi dadi mubalek ngeten mawon dikek perapatan napa pertelon nggih. Madhep rono sing kono ki gak oleh. Alah wis angel. Ngeten. Gusti Allah taala niku ndhawuhi dhateng malaikat niku ngeten. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Wa idz qala ing dalem ari kalane dawuh sapa rabbuka pangeran sira. Oleh dawuh lil malaikati marang malaikat dawuh inni ja'ilun fil ardi khalifah. He para malaikat aku arep ndadekno makhluk
nyang bumi sing bagiane engko nata bagiane ngrawat bumi. Nah niki lah ketika Gusti Allah Ta'ala dawuh niku malaikat niku dadak ngeten, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Niki pasrahe Gusti Allah Ta'ala dumateng kula panjenengan sedaya niku kawiwitan. Niki ning aji ngeten iki montir jenenge nggih ta nggih. Tak tinggal madhep rono sing kono mangan, tak tinggal madhep rono sing kono mangan. Iya nyele nggih ngeten niki. Ketika malaikat didhawuhi Gusti Allah Ta'ala, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, para malaikat aku arep ndadekno makhluk sing tak pasrahi. Nah niki lho, tak pasrahi nata ngelola mimpin bumi. Mimpin bumi. Ben niki sampean pahami sik. Nanging Bu, malaikat niku ngeten. Qalu padha matur sapa malaikat, ataj'alu ana ta badhe damel panjenengan Gusti Allah fiha ing dalem bumi man ing wong. Malaikat wis ngerti sing arep digawe Gusti Allah jenenge kono ora jawab, kono yo ora jawab. Mergane apa? Ngaji karo mangan pentol. Lah pripun to wong ora patek ketok kok kene katik iki ya wis awan ya wis wayahe luwe lagi ngoten ta nggih. Lho, nggih. Malaikat niku matur, "Lho, Gusti napa badhe jenengan niku ndamel tiyang ataj'alu fiha man ing wong yufsidu kang gawe kerusakan sapa man." Dadi lek ngono malaikat niku wis arep ngerti lek engke ana penduduk donya niku nomor siji senengane gawe rusak. Wa yasfiku lan padha ngilekake sapa man ad-dimaa ing getih. Senengane ngrusak karo mateni. Pun engko didelok apa iya ngono lho nggih. Sabadanipun menika Gusti Allah Ta'ala ngendika mungkasi neng gone dawuhe Gusti Allah dateng malaikat, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaikat, aku luwih ngerti tinimbang awakmu. Ton ini keistimewaanipun makhluk sing arep digawe karo Gusti Allah. Tenan Bu, akhiripun Gusti Allah Ta'ala kula ngertosipun dalam keterangan kitab tafsir Jalalain niku nglumpukne lemah. Nglumpukne napa? Lemah. Lemah saka perjajahan pundi dikelompokne terus dimplek-emplek dicithak. Lemah garing niku nek disoki lemah disoki banyu terus diitek-itek jenenge endut kok lempung. Lemah niku nek disoki banyu terus diitek-itek jenenge endut. Sinten sing kulino tandur sing diitek-itek napa jenenge endut. Mboten nika nek teko omah dan gege iso napa mboten?
Lah nyapa kok gage iso selak kanggo. Selak kanggo. Lah kok bapak eleh muni rasa iso ora apa-apa, Bu. Ndeh. Ya wis nek ngono akhirnya gak usah iso. Ndut niku nek ngeneki sikile sampean reget napa mboten? Niku kula bakale sampean niku padha karo ndut niku lho. Ayo nek gak nganti sakniki jajalan sapa golek ana wong wedok ki sing paling ayu dhewe sing kuning dhewe blonggoten. Metu bolote ora? Napa malih bagian kelek? Lho ngono kuwi lho wis ngerti ambune gak enak kapan arep adus ngono kuwi ya ngene. Nggih. Lah sing kulino kakak-kakak niku kan enak napa mboten ambune? Lho ngono kok mbok amboni. Lho sampean karo bakale dhewe kok gila. Lah kaitanipun napa kali ya ayyuhalladzina amanu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Niki carane Gusti Allah taala arep nggelar kehidupan neng alam donya. Dadi makhluk sitok karo Gusti Allah dijenengno Adam. Dijenengno sapa, Bu? Adam. Mangapa mingkem? Ayo bareng kutekne. Adam mingkem. Iya, pon. Akhiripun Nabi Adam niku karo Gusti Allah taala diseleh ning swarga, penak ora? Enak. Apa wis tau ngerti sampean? Dereng. Pengen rono? Roh dalane niku jenenge wong bingung. Nah, pengen rono, pengen Pak, wis roh dalane dereng. Lah piye lamu arep rono duka? Akhiripun niki Nabi Adam niku neng swarga niku awor karo malaikat, awor karo iblis, awor karo iblis. Jadi telu. Malaikat niku yo nang swarga, iblis yo nang swarga, menungso yo nang swarga. Winih menungso sing paling dhisik dhewe jenenge Adam alaihis salam. Niki jolali. Napa sing mboten oleh dilaleni? Dhisik kula sampeyan sedaya mbae manggon nang swarga. Besok nek mulih jolali mara nang swarga. Lah kok enek lanang enek wedok, nikilah akhiripun Nabi Adam niku nyuwun dhateng Gusti Allah supaya diparingi kanca. Pun ning Nabi Adam niku diparingi kanca, kancane mboten padha kali Nabi Adam. Kancane niku estri. Kanca estri niku diputil saka iga wekase sing kiwa. Saka iga wekase sing kiwa. Iga wekase Nabi Adam niku sing kiwa ganjil, sing tengen genep. Bu, Bu, sampean pun nate ngrayai iga wekase bapake napa dereng? Lah sing sampean ngrayai napane? Putilane iga wekase bojo sampean niku dadi sampean niku. Nabi Adam niku diputil iga wekase sing kiwa, didadekno wong wedok sitok sing paling ayu dhewe merga rong enek tunggale. Dipun paringi asma ayo bareng mangapa mingkem. Pak niki lho sampean delok ngajine engko suwi mangap, sedilu mangap. Ini ngoten niku. Lha niku lho wong wedok. Hawa niku mangap, Adam niku
mingkem nek gak ngandel sampean jajal bapake sampean gremengi sedina utuh kelak meneng jegidek lagi ngoten nggih. Terus akhirnya guri-guri muni kowe engko nek angel-angel tak toto tak ijolne. Dua manusia inilah yang akan diturunkan oleh Allah Ta'ala ke alam dunia yang sesuai dengan tugasnya. Jadi inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kon akhiripun Gusti Allah Ta'ala mempersilahkan tenggene Nabi Adam kali Hawa, kemudian dipersilahkan apa yang ada di dalam surga silahkan dinikmati. Wa idh qultum dan niku uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal zalimin. Nabi Adam karo Siti Hawa niku dijanji karo Gusti Allah, wis awakmu penak nolehmu ning swarga, panganan sembarang kalir apa sing enek nang swarga kuwi mung panganan kabeh, ning aja cedak-cedak wohe wit kuldi. Menurut awake dhewe keterangan tenggene kitab tafsir niku bahwasanya apa yang disebut pohon itu adalah hintah. Hintah niku gandum. Gak oleh cedek-cedek niku, nyedek mawon gak oleh apa maneh mangan. Niku uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal zalimin. Asale neng swarga tengok-tengok wis ora usah dadak ra usah dadak godhog wedang, gak usah dadak nyambut gawe, gak usah dadak matun, gak usah dadak tandur, gak usah dadak mara golek utangan. Neng swarga wis penak tur enak niku nang swarga. Dipersilahkan karo Gusti Allah, pun sampean dahar apa kono sing enek napa enten niku krupuk upil enten napa enten niku panganan donya. Lah kok dibunteli Pak mungkin beto wangsul Pak, soalnya nek mulai teko omah tekoki jajane muslimatan di gitu nggih. Terus ditekoki neh mengajine apa mbok wong kupingku mbrubuk. Ngajine apa bang? Wah rapat yang ngrungokne aku sone bantere ram. Ya. Lah kok gak iso ngrungokne lha mak apa ngarane ngaji karo mangan kerupuk upil kan juga krungu to kriuk. Pun sampean wis ngerti bahwasanya asal usul muslimat niku keturunane sinten? Keturunane sinten? Hawa. Muslimin keturunane Adam. Muslimin niku iku bekase nyuwun sewu, sing kiwa niku ya ganjil. Mungkin Bu tak takoki sampean, tak omongi deh. Lek mulih iku bekase bojone sampean graya ana kabeh. Lho nggih, lha nyapa Pak kon ngrayai? Tak omongi. Nek budel niku bojone nggih namung sitok sampean tok. Lho diomongi kae. Tapi nek sampean grayai kok lincip, berarti niku ajur. Ya empuh mencelat neng ndi ngono, pingko jek nek tunggale. Tenan iki kok muslimat Murawan teko omah geger iki, Kang. Lah Pak rene dari klambine grayai. Lah kok rene igo wekase saking lemune. Lah igo wekas kok tegel kabeh saking kurune. Jadi iku bekas niku cara gampangane napa nggih niku dadi jodhone dhewe-dhewe. Wa khalaqa minha zaujaha.
Siti Hawa saka iga bekase Nabi Adam. Iga bekas niku mencelat. Ana sing mencelate namung nang mburi omah ngono ya enek. Cilikane bakul menapa obat beteng, obat blayon, basa gede dadi bojone mburi omah. Ana sing etan omahe, ana sing mencelate ki mbuh ra karuan adohe kono. Ana sing mencelate teko Nganjuk, teko Trenggalek, Medion. Akhirnya niku dirabekno karo sapa gak gelem basa tugelane sing mara. Oh, jane wonge ya ireng, ya gelem kok seneng kok mergo napa? Tugelane niku wau. Mana nek dudu tugelane mbok gathuk-gathukno ya ora bakal gathuk. Pun niki tak duduhi sampean. Sampeyan nek pengen ro, nek pengen ndelok jodhone sampean, niki wis dijodoh kabeh ya, wis dibojo ya. Pun dereng kang pindho. Nah ndelok niku ngeten kuku sampean niku sampean jejerno. Nggih nek jek enek putihe, ngeten iki enek putihe, enek putihe sampean jejerno. Berarti niku jodhone enten. Engko ae nek ndelok. Lah kok saiki karo dene wis tuwa didelok apane wis jodhone kuwi ya wis kuwi ngoten mawon. Niku kanggone sing nom-nom ngoten lho maksud kula. Sing nom-nom delok ngoten kok genek ya nggon aku berarti ora oleh jodoh cah iki. Ngoten nggih. Mulane aja percaya karo dukun bletoki sampean. Lho ngono kaya dideloki tenan. Kula sing kuwatir engko nek mulih iki engko. Mulai iki kok mesti dhewe Pak cepatan klambimu. Lha nek mboten ngandel sampean delok wong niku kapan jodhone. Pamane wong mau weneng, jodhone niku jelala ya gembreng. Umpamane jodhone arep piye neh. Ngoten lho nggih. Niku merkono pedhotane napa? Tugelan iga bekase, tapi nggih sampean hati-hati nek iga bekase niku mencelat adoh ya nek utuh. Lah nek tugel loro apa telu apa papat ngono gak ya ngono kan diteliti tenan nggih Bu nggih. Lho kok kon pentelengi lek kan demongi kok ton kaitanipun karo kula sampean sedaya didadekno karo Gusti Allah enten tugas utama. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sampean tidak bisa keluar dari itu. Sampean mboten saged meninggalkan tanggung jawab niku. Siapapun yang diciptakan oleh Allah Ta'ala menjadi manusia niku duwe tanggung jawab gawe api endon donya. Gawe api donya. Kok sampai gawe elek donya sampean nyalahi sunnatillah, nyalai karepe Gusti Allah. Bahayane temriki. Mulane supaya awake dhewe niki iso dadi melu barisan sing gawe api donya, melu barisan sing dadekno sejahterane rukune api donya niki lho Bu pentinge panjenengan ikut dalam kelompok utawa ikut dalam jam'iyah pun niki dadosipun ketika Gusti Allah Ta'ala kalau wau sampun menciptakan dua bibit nyuwun sewu winih loro Nabi Adam karo Hawa niki akhiripun wa khalaqa minha zaujaha wa bassa minhuma rijalan katsira wa nisaa. Akhirnya dari satu benih menjadi nyebar lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok. Enek sing nyebare ning gone daerah dingin nang Eropa. Wonge putih-putih dhuwur-dhuwur, lanange yang ganteng-ganteng, wedoke ya ayu-ayu, kulite putih-putih,
panganane duduk sego, panganane iwak karo roti. Nanging niku sing neng nggone Eropa. Nah nyapa Pak kok panganane iwak? Mergo daerahnya dingin. Lek gak mangan iwak dateng mriko gak iso urip. Akhire Gusti Allah gawe penguripane wong neng kono ya akeh iwak ya akeh roti. Wonge dhuwur-dhuwur, irunge bangir-bangir. Lah nyapa irunge kok bangir? Mergo cara kenal pote ngoten digawe sing gedhi. Mergane hawane adem. Nek hawane adem kenal pote kaya kula sampean sedaya ngeten iki kurang gedhi. Ya nggih, nyuplek-nyuplek nih kurang gedhi. Untuk mensuplai oksigennya niku kurang. Mulane digawe kenal pote sing gedhi, kenal pot brong. Enek sing tukule niku neng Afrika niku wonge mboten kuning-kuning, mboten putih-putih, wireng-ireng. Dadi antarane rambut karo kene iki roh bedane nek wayang guyu. Oh iki wonge madhep rene berarti. Sombene mboten ngandel sampean takoki wong sing mulai kaji. Wong mulai kaji niku mangken niku mesti petuk. Enten tiyang sing putih dhuwur. Enten sing tukul neng pundi neng gone belahan bumi benua Afrika, benua Eropa niki pun beda-beda. Enek sing tukul ten pundi mriki niki Ngurawan yang Dolopo, yes ngeten niki, ndek pasak, kuning gak kuning, ireng gak ireng. Mergane musimnya loro, 3 karo rendeng. Lha sing tengene daerah hitam niku wau pancen yo napa daerah panas. Jadi mulane ditukul ireng. Awake dhewe muji syukur ditukul ning gone Indonesia niki diwai musim loro, siji musim rendeng, nomor loro musim 3. Nggur udan karo mulane ya kenal pote nggih cilik-cilik ngeten niki. Kenal pote niku cukup sedengan lah pomo motor ngoten, motor bebek 80 lah. Kata ngoten niku. Halo. Tapi niki tugasnya padha. Tugase sing tenggene benua Afrika, benua Amerika, tenggene benua Eropa, ten pundi mawon tugase padha. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Pun. Akhiripun Bu niki kula panjenengan sedaya sakniki angsalipun arep melu dadi pasukan kesejahteraan bumi, arep melok nyejahterane bumi niki gak iso dewe, gak iso dewe, mboten saged piyambak. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya wonten ing pundi mriki niki Madiun niku mlebu ning Jawa Timur, Jawa Timur niku mlebu ning Indonesia, niku ana organisasi yang membela ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku jenenge Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama lahir tahun 1926. Pun jaman sampean tahun 26 pun lahir dereng? Dereng. Bapak-bapak dereng enek sing lahir tahun 1926. Padahal niki wis 2026. 1926 tahun sampai 2026 berarti wis 100 tahun. Sakniki kula sampean sedaya ikut serta dalam barisan yang menjaga, mensejahterakan, membuat bumi niki menjadi baik
niku mengikut sertakan dirinya dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Pun niki pentingnya nopo ngeten Pak Bu kok Pak, bahwasanya wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Sampean arep tak baung pun tak tekoki kowe besok nek balik nang swarga wis terus dalane dereng, kira-kira bingung ora? Bingung. Mbahmu dhisik saka swarga, saiki awake dhewe nang donya. Nyapa nang donya? Ana perintahe Gusti Allah kon ngatur kon ngelola bumi. Mek wis bar bali nang swarga, balik nang swarga maneh. Lah carane pripun? Nah niki tak tuduhi carane. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wis panas dadine jawab ya wis saras-sarasen. Niku kathik sewenden kabeh omahe nek ambruk pripun niku mangken. Ada solusinya. Dhisik budal dhewe mulai golek barengan. Mulai golek barengan. Budal dhewe gak apa-apa. Saman budal dhewe nggih. Lahir ngar dhewe mple. Kene bature ta nggih? Kate sampean lahir nggawa apa? Gak ana nggawa apa-apa. Piring betul. Lek sampean lahir nggawa piring, dokternya bingung lek ngoperasi. Lha iki bayek kok lahir nggawa piring iki piye? Lahir pun jilbaban apa dereng? Dereng. Lahir nggawa jilbab, wah sampean viral mesti. Iki enek bayi lahir kok wis jilbaban. Tapi sampean kelingan dalane balik. Mboten kalingan nggih. Mboten kalingan. Sampean niku penduduk bumi yang nomor berapa? Hari ini penduduk bumi niku 8 miliar. Kira-kira sampean niku yang nomor berapa? Dan sampean ini punya tugas yang sama dengan orang-orang yang dulu. Tiang-tiang zaman rumiyin tugasnya sami Pak kalih kula kalih panjenengan sedaya. Maka dari itu kula panjenengan sedaya punika diparingi jam'iyah, diparingi wadah, sing wadah niku dadi contone awake dhewe lek arepe gawe keapian. Ngoten. Mulane di dalam NU niku mengenalkan tentang sejarah masa lalu. Dan kemudian yang hidup saat ini menerapkan sejarah itu untuk kehidupan saat ini. Dan kemudian nanti akan dilanjutkan kepada generasi yang akan datang. Sok ngono sampeyan niku kok iso melu muslimat ki apa sebabnya? Wis dilagokne bapakku NU, ibu muslimat. Niki penting Pak. Mula nek enek muslimat biasane anake muslimat, putune muslimat. NU niku biasane anake wong NU, putune wong NU, buyute wong NU, canggahe wong NU, warenge wong NU, udek-udeke wong NU, gantung siwure wong NU, gedebok bosoke wong NU. Niki sing penting sampean goceki. Untuk apa? Untuk niki wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Mbah sampean, mbah buyut sampean niku dadi pengikute Mbah Hasim. Mbah Hasim tahun 1626
Saat tahun 1626 niku Mbah Hasim nerusne Pangeran Diponegoro niku Pak Bu nyuwun sewu niku gadah pinten-pinten prajurit, gadah pinten-pinten santri, dan ternyata di Madiun kulon pun nate telusuri niku ana 10 prajurit Pangeran Diponegoro yang mengembangkan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kenapa kita katakan Diponegoro itu yang memegang ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah? Sampeyan delok Diponegoro niku pakai sorban, pakai jubah, pakai keris. Di tangannya niku sebenarnya ono duwe kitab jenenge Fathul Qorib. Diponegoro niku hafid Quran. Diponegoro niku ahli fikih, ahli strategi perang dan sebagainya dan sebagainya. Dilanjutkan tongkat perjuangannya oleh Nahdlatul Ulama. Di dalam Nahdlatul Ulama ada ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang mana ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah niku kula panjenengan sedaya Pak Bu kok gelem nglakoni tinggalane tiyang rumiyin kang tinggalane ulama-ulama NU niku siji manfaati, nomor loro manpangani. Ayo tak cumlikno sitoke. Dateng Ngurawan mriki enten manakiban apa mboten? Enten. Enten. Wonten. Enten. Wonten. Nek manakiban biasane ngetokno sego apa ora nek wis bar? Belah pitik apa gak? Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi kamilis syariati wa khalisid din wa ala dini sallallahu bimanin al-Fatihah. Al-Fatihah basa guri-guri. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Kapan wis teko ya Arhamar Rahimin ngoten niku sing ten pawon pripun? Klunding nata soto nata ngene nggih. Mari niku ditokno. Manpangane ora? Nggih. Terus nek mulai gawani berkat ora? Gawani. Apa neh? Berjanjen. Niku bagian daripada penguatan kula panjenengan sedaya dalam ikut serta dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, dalam Jamiah Nahdlatul Ulama. Gak usah ngel-ngel. Manakiban. Apa itu dalam manakiban? Tawassul wa tabarruk. Sing mengenalkan ajaran tawassul Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalau di Indonesia Nahdlatul Ulama. Mulane ning gone wong NU niku lek pas arep manakiban bila hadrati Sayyidina Mustafa Al-Fatihah. Lagi katane nggih. Al-Fatihah. Mari ngono diwaca, mari bar donga, pas bar donga terus sing ning pawon ngetokno sego. Wis manakiban. Mari ngono terus tahlilan. La ilaha illallah. Enten tidak mboten mriki? Enten. Saman delok wong pidaan niku. La. Lah kok tenanan nek pidaan sing ngundang beleh sapi. Nggih. Jajal nek sing ngundangke beleh ndok ngene. Kok ora patek tenanan ndok. Berdonga teko Rabbana atina fid dunya hasanah. Sampeyan delok sing melok pidaan lak melek kabeh. Rabbana atina wis melek kabeh. Napa malih ten ngguri krungu piring ceblokan sendok lunding. Wes melek biar metu segone. Soto napa rawon biasane? Rawon. Mari ngono berkate didum. Manfaati nang mayite, manpangani neng gone jamaah. Wis apa neh 7 dinonan enten 40-an enten zibaan enten berjanjenan enten. Ayo saman delok
kuwi enek ora sing gratis gak ono apa-apane. Yo tak undang manakibah ya tak anu dibaan ning nggonku bar sampean dibaan terus matur suwun Bu angsalipun maosaken tiba muga-muga panjenengan dipun paringi piwales dening Gusti Allah taala. Jawabe pripun? Mongke didelok wis anu kok muni amin malah tiwase aku. Terus wong ngundang tibaan iki gak mungkin gak mbleh pitik, gak mungkin gak gawe panganan. Mulane wong kok ngurip-ngurip amalane NU wonge lemu-lemu lho kene mboten kok enek wong NU kok kurun itu berarti ya gak tahu kondangan. Halo, dalam rangkanya kula panjenengan sedaya pengen melu Mbah Hasim, ayo sampean neng omah dadi ketua muslimat ranting apa dadi imam yasinan apa dadi imam berjanjenan pun niku mawon gak usah rena-rena aku pokoknya muslimatane sing penting ya kuwi sing bener. Dalam arti apa panjenengan ikut serta dalam barisan Mbah Hasim untuk mensejahterakan bumi dengan mengelola manakiban muslimatan apa berjanjenan khataman Quran enten mboten? Aku sing kono gak ngingeti belas mereka gak ketok nanten lagi Facebook pancen yo ngeten iki dingklike nek apa dingklike iso ser ngaten ya anu paham ya Bu nggih. Jadi dalam rangka jenengan itu mengikuti tugas dari Allah Ta'ala, inni ja'ilun fil ardi khalifah, dan saat ini sampean dadi muslimat jo pisan-pisan mandek, jo pisan-pisan metu sampean dadi anggota muslimat. Nah iso golek kanca pun telas Pak niki pun dikoreti pun nggih wong niki to. Halo, puri apa sampean pengen muga swarga ora? Roh dalane apa gak? Mboten ngertos. Dalane niki wau wis digawekno dalan karo Mbah Hasim. Mbah Hasim niku gawe Jamiah Nahdlatul Ulama dalam rangka mempertahankan dan memperjuangkan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafai rasyidin al mahdiyyin min ba'di. Padha netepono sapa sira kabeh nanggone sunnah kulan sunai para sahabat. Kula sampean sedaya di dalam NU niku tidak ada lain tidak ada bukan hanya ingin mengikutkan dirinya, ingin mencantolkan nek cara mengikutkan niku bahasanya pripun, ingin mengkintilkan dirinya ya, dikintili aja gede-gede tapi cilik mawon. Nek kintilne kan cilik nggih, nek sing gedhe sampean sing weruh dhewe. Mulane masa sampean niku lungguhe kaya keten iki melu ning gerbonge Mbah Hasim. Lah sing mulai dhisik ke Pak paling gak oleh pentol karo kerupuk tok. Lah oleh dungane kok gak uga. Wong tae jek utuh iki apa iki sik? Jaine jek utuh. Adem. Jadi nggak main-main nggih. Panjenengan dadi muslimat niku lha mbok alah-alah ora patek nyapo-nyapo, pokoknya kapan muslimatan teko nggih, kapan muslimatan teko aku nunut aku tak mengintili dadi apa muslimat iki manut nenggone barisane Mbah Hasim. Sampeyan kok wis teko swarga dhewe, wis teko swarga dhewe saiki apa besok lha napa lah kene sepure kliwat pripun nek sesuk monggo lek badhe saiki nggih monggo kula tak kenton mawon ngoten lho. Dadi ambak-ambak barisane lungguh ngisor suguhane gak enek apa gak suguhane wis entek ya muslimat disuguhi mboten kula telasna Pak tak ada tas ya ora apa-apa. Lah kok mbak ada tas tabarukan Pak niki mangken didongani sik mendongani suwuk wah niki mangken nek diombe anak kula dipangan anak kula barokah. Lho sing ngerti ngene iki lho wong Ahlus Sunnah wal Jamaah khususnya Nahdlatul Ulama. Awake dhewe niki
piye to mengintilkan diri ning gone NU ya niku wae carane. Dene masalah jilbab urunan apa utang niku gak apa-apa nggih. Halo, seragame pun lunas kabeh, diwai dhuwit bojone apa nek hasilé tandur lho niki lho kemandiriannya muslimat. Mergo sampean niku inni ja'ilun fil ardi khalifah, bagaimana sampean itu berusaha lingkungan panjenengan, keluarga panjenengan ini aman, tentram dan damai. Ya mergo enten makhluk Gusti Allah taala sing diprospek dadi pensejahtera bumi dan sampean kebetulan dadi wong NU neng gone Banom muslimat. Jadi antarane tugasnya panjenengan karo tugasnya wong jaman dhisik karo tugasnya wong sing arep teko niku padha. Mulane nyuwun sewu, lek sampean niku sakniki niku dadi muslimat aja sampai anak engko gak dadi muslimat. Aja sampai anake putune engko gak dadi muslimat. Nyapa? Sampeyan delok ayat niki. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wasiqalan den giring sapa alladzina wong akeh ittaqau kang padha takwa sapa ladina rabbahum ing pangerane alladzina dikiring ilal jannati zumara. Besok wong sing takwa niku dikiring nang swarga niku bareng. Sampeyan takwa napa mboten? Bel apa? Wong mubeleke dirasani piye to ngaji gak wis-wis. Halo. Kula sampeyan sedaya niku salate ya nggur ngono-ngono kuwi. Posane apa neh? Mokal. Anu lho Pak, wong pas kula niku poso niku babaran dadi nggih mokel. Ya, gak apa-apa. Poso-posone nggih pas babaran malih, Pak. Ya, gak poso. Poso-poso nggih pas babaran malih. Sapa sing babaran tangga kula? Lah sing babaran tanggane kok sing gak poso sampean? Pladen Pak, lho iki pengapesane. Kapan wis pladen wis lali sembarang karo Gusti Allah wis ra wedi pladen. Duhuran ditinggal tenan. Wong gara-gara jempolane sing kanggo ngono niku lho dadi penerima tamu. Monggo. Ngono kuwi wayah duhuran ya wis dielingno karo sindene barang wis wayahe padha dielingne. Subuh duhur lan ngasan. Lah sing elingne ya ra gelem salat marai. Sing dielingno ya ngono, kowe iki ngelingno ora gelem salat. Dadi tepake napa kula sampean sedaya sing ditambel niku lho napa sing sampean nggih tambel awak sampean besok nek menghadap ning gone Gusti Allah. Sakniki Mbah Hasim duwe dawuh, sapa sing gelem ngurusi NU tak daku dadi santriku. Sapa sing dadi santriku tak dongakno husnul khotimah. Niki lho ngintilo ning kono kuwi. Halo, wis pokoke ngintilo ning kono kuwi pemene nek acara NU ora ketan klusu-klusu melu wae. Aduh. Aja maida. Kowe ki olehmu apa ta yo muslimatan ngalor ngidul ket dhisik ya panggah kere ya. Anak sing ngono kuwi. Kan? Anak. Ya teko wong. Wis ta sampean niku nggih goncangan hari ini dalam menyerang NU itu sangat luar biasa. Wong NU diaran NU bolak-balik kondangane kolot lho, dengan adanya kondangan bisa jadi lemu gizi gak berkurang ngene mboten. Coba wong NU lomane kaya apa, nek mbok utangi dhuwit pancen gak duwe, tapi kok nek wayah genduren gak tau golek utangan ngene mboten. Sampeyan wani genduren golek utangan? Oh lah yo bangetan uripmu iki arep genduren ngirim donga kok golek utangan, gak wani kok. Lho asline napa wong NU niku ahli sedekah. Gak kaya wong kono. Lah wong kono sugih-sugih ora tau sedekah. Lah nyapa gak selamatan karo Kanjeng Nabi gejek gak diwarai jene. Halo? Dalam rangka mengikutkan diri kita dalam barisan Mbah Hasim, ayo
sampean apa yang menjadi giat di dalam lingkungan sampean yang berhaluan Nahdlatul Ulama, ikuti semua. Enek wong golek nggon, Bu, kula badhe latihan anu badhe ngentenaken diklat Banser. Ya wis kene ning nggonku, nek kene gak cukup wis engko aku tak urune ya sing memper. Halo, coba sampean niku kira-kira wis piro ae sing di infakno, piro ae sing disumbangno ning gone Nahdlatul Ulama? Tenaga nggih, pikiran nggih, duit kadang kala. Lha ngoten nggih. Ayo sak menten katahe niki wau budal anak sing bayari napa bayar dhewe-dhewe? Dhewe-dhewe. Keterlibatan kita itu sudah luar biasa. Mulane kula nek ngertos lah ya muslimatan ten wilayah kidul mriku bolok pundi geger sak mengidul niki giat-giat mbasa rada ngalor nyolot mimpes. Wah, berarti besok muslimati sing akeh munggah swarga sing neng kidul. Tapi kalau ya aja ditinggal. Lah sampean kok ngerti, lah sing dudu Gus Lik lho, berarti aku ya munggah dhisik. Halo. Niki pentingnya kula sampean sedaya dadi wong NU manut ning gone barisane wong takwa. Walaupun awake dhewe gak dadi wong takwa, tapi piye awake dhewe iso katut golongane wong takwa. Nek ngono ikutana apa sing dadi kegiatane wong sing takwa. Ayo sapa wani ngarani Mbah Hasyim gak takwa? Mbah Hasyim jamin kok sapa sing ngurusi NU, sapa sing gelem ngurusi NU tak dagu dadi santriku. Sampeyan melu ngurusi NU langsung dadi santrine Mbah Hasyim. Tapi sapa sing dadi santrine Mbah Hasyim ditungakne husnul khotimah sak anak putune. Amin ya rabbal. Ngeten niki tok awake dhewe niku nggur nyantolne kuwi lho. Lah tapi nek nyantol aja medun. Wis apik-apik dadi muslimat sregep tertib. Lah kok mandak kecentok saithik alah mandak gelangmu gelang mas-masan ora nyang wisan. Lho, napa enten sing enten? Ngono gak ngono ya. Aku gak wani nyang muslimat, lah nyapa sandalku pedhot. Wah, eneng. Nyapa gak nyang? Ngono. Wis aku saiki ra muslimatan. Lho, aja sampai niku dhisik saka swarga, besok kudu balik neng swarga. Gak roh dalane. Ayo saiki nunut neng gone Mbah Hasyim. Lah carane nunut pripun, Pak? Wis daftarno awakmu ket saiki. Cek elek, cemet, gepeng sampai tuwek dadi muslimat. Aja alasan aku dengkulku wis anu ndok, wis ben sing nom-nom wis aku tak gak sah muslimatan. Lah apa gak pengen munggah swarga piye? Halo. Ngoten lho nggih. Nah, kita niku harus memacu semangat dalam hal ini apa? Karena ini adalah jaminan kita untuk masuk di ruang barisannya para orang yang mutakin. Dieling-eling karo Gusti Allah dhisik disaleneng swarga rupa Nabi Adam karo Siti Hawa. Akhiripun kula panjenengan sedaya mak gletek urip neng Ngurawan wis pirang taun, lahir neng Ngurawan, rabi neng Ngurawan, mangan neng Ngurawan, besok mati neng Ngurawan. Pertanyaane ngeten, sampean ketika urip melu sapa? Melu kono ora, melu kono ora, melu kono ora. Ora melu sapa-sapa. Besok kepencil. Pak, kula melu Jamiah Yasin. Ngene kono. Kula terus dijak muslimatan, melu. Oh, berarti sampean tergabung ning gone Ahli Sunnah wal Jamaah dan tergabung ning gone Nahdlatul Ulama. Nek wis ning nggone Nahdlatul Ulama, jo pisan-pisan metu. Wis. Arep mbuh kaya apa diarani jere bid'ah, syirik. Isa jawab ora? Sampeyan gak iso jawab. Tak warai jawab. Oh, iku kegiatanmu iku bid'ah, kegiatanmu syirik. Jawabe ngeten. Ayo bareng diterokno. Ya ben, pripun? Ya ben. Ngoten mawon. Dalile endi? Gak enek. Wis syirik kuwi. Ya ben. Kondangane karom. Ya ben.
doyan tak undang ra doyan pangan dhewe ngoten mawon. Lho nggih, harus pegang teguh sampean. Jadi dadi muslimat aja ayat kancane rono melu rono, kono ngucapno hari anu melu. Halo, ceklono ajarane Mbah Hasim. Apa Pak ajarane? Lho kuwi meng lho sampean diwarai tahlilan, manakiban, berjanjen, yasinan, kataman Quran, apa neh? Kau wadah tur kabeh niku manfaati ya pangane. Nek gak ngandel telung dinanan wani ngundang wong gak nggawe berkat gak wani. 7 dinanan wani ngundang wong gak enek berkate. Wah pun pokoknya kula ikhlas ridho tenan kiai ini diaturi. Monggo Mbah Yai kula aturi jenengan beto kanca sekawan dosa. Pun manti bar tahlilan sama ngomongi ngeten. Matur suwun Mbah Yai muga-muga panjenengan angsal piwalisipun Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira kiai ini miso-miso ora? Lho nggih lho. Nggih. Wah dobolane kadung tak anu patek aku tak dawak-dawakno. Bae blas kene apa-apane. Lelek yasinan ning masjid kok kene suara apa-apa ya. Mulane nek yasinan ning masjid kan gak akeh wonge. Mergane apa? Kene berkate. Ayo nek yasinan ning masjid mbok dikirimi berkat apa piye ngono lho. Nggih. Paham nggih Bu nggih? Penak dadi muslimat niku napa ngintil dawuhe para ulama perlune arep menuju surga. Pun niku mawon. Lho Bu, lek sampeyan niku dadi muslimat lho iso apa sampeyan anu. Lah sing penting pokok butuhku nunut. Ngoten mawon. Paham nggih? Dadi nek wis dadi muslimat ngeten niki aja lali. Bapaknya sampean ternyata juga NU, ibunya juga muslimat. Besok bareng gembrutuk rawuh ten kene swarga dalem Allah Subhanahu wa taala bareng para alim wal ulama Nahdlatul Ulama. Marai kadroe mudun ya arep tak bapakku NU, ibu muslimat kepiye to kae? Sampeyan aja apal apa neh aku. Ngalor ngidul nggawa berkat kowe iki ngalor ngidul nggawa berkat ya ben sakniki usume larang pangan larang sembarang kalir tapi NU kondangan panggah lancar. Loh sampean tak dudu ya sisi rahasiane kondangan niku nggih siji kula pengen takok tangga sampean niku sak riat niku salat kabeh ora? Boten. Sak riat ngetan enek sing salat, enek sing ora. Ngulon enek sing salat, enek sing ora. Sampean nek ngundang kondangan, sampean undang kabeh apa sampean pilih sing salat? Kabeh Persatuan Indonesia. Coba anggitmu. Wis ngetan kabeh diundang salate mempeng ya diundang, rapate mempeng ya diundang, duwe ketu ya diundang, gak duwe ketu ya diundang. Teko ten ngene daleme panjenengan sampean lunggone ten ngandhap napa ten nginggil? Lungguh ning ngisor kabeh, lungguh mubeng. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Jadi mboten enten kondangan niku sitok lungguh meja, sitok lungguh dingklek mboten enten. Ya kabeh lungguhne ngisor. Lah niki Pak Lurah lungguh ngisor, Pak Camat ngisor, Pak Bupati ngisor, wong kiyaine lho lungguh ngisor. Lah niku tok teng dhuwur Pak, mergane nek kongguri gak ketok nek lungguh dhuwur. Wis kiyaine dhuwur lungguh ngisor pisan. Sampeyan terus mritile kok kono buyar kan gak eruh aku. Bagaimana weten? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Wes mari ngono sing diaturi sing atur-atur sampun rawuh sedaya Mbah Yai.
Al-Fatihah. Lagi kata nggih? La hadratin Al-Fatihah. Tenanan nek maca Fatihah ya puasa, mergo sing ngundang ki menjelalah ya rondo, kate ayu pisan. Tuh. Lah mergo bojone lagi bar mati kok. Gitu nggih? Bojone mati rondo ayu pisan tur sugih. Iya. Kene nek maca Fatihah ya tenanan Al-Fatihah. Ah, ngene. Basa iso didawak nih Al-Fatihah, ya wis dobrak kabeh. Pon niku ketuhanan yang Maha Esa. Mari ngono Bu, tak delok sing undang-undang matur ning gone sing anu mbok rondone niku. Piye Kang, anu ki meng sing mboten dugi nika wau. Biasanya teng mriki rondo diundang kondangan wae Kak? Boten padha kalih nggen kula. Ngesane ora? Sakne wis tuwek gak tau diundang kondangan pisan. Nah iki wis akhirnya niku permusyawaratan apa kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan basa wis bar tahlilan sing undang-undang ngetokno rawon apa soto mubeng basa wis soto wis bar terus ngetokno berkat keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Berkatnya dipangan nggon apa kok mulih tawangsul mulih ranggo berkat didudingi karo ngeten-ngeten iki. Kowe iki kondangan kok mangra mulih-mulih berkat ente iki mesti mbok enggokno ning gone kono iki lha gara-gara berkat lho iso cemburu suwengi dikeloni gak gelem. Hawi sing kekuli nangguyune banter iki. Mriki nggih ngoten ta. Lah kok kono gak diingeti sesuai entek wonge. Pon nggih mantun ngoten karek sing rondo-rondo gak diundang kondangan niki lucu nek gen kula nek pas tenggo rondo sing ayune sing ngeterno ki royokan ngeterno berkate niku den iki cangkingan aja aku toh ngene Mbah Jang ngene anu kowe aku gak liwat kono kene ya ngono tapi nek nggone Yusri Yudewi nek tak gawane iki tak cangkenge lho. Coba keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Paket wong kondangan itu adalah mengamalkan Pancasila secara utuh. Makna aja gegeran karo tangga nek kondangan gak diundang. Anu kono wonge beda dhewe wonge jere anu apa ngarani iki kondangan iki jere musyrik gampang ae rasa diundang kok nek mangan tunggane ngarepe ngene ya wis ta. Inilah untuk menjaga kesatuan dan persatuan Republik ini. Ternyata Nahdlatul Ulama sudah punya banyak kegiatan itu. Gini betul. Intine telung kegiatan niki. Lumpuk, donga, mangan. Napa Mbah? Lumpuk, donga, sing banter. Lumpuk, donga, mangan. Loh, nggih mulane kegiatane nggone NU niku manfaati ya manpangani. Niku lagi kegiatan-kegiatan sing cilik-cilik niku, dereng kegiatan sing gede-gede niku. Lah napa enten Pak sing gede? Sampeyan rasa tak duduhi sing gede, sing cilik wis setelen kok nggih. Halo. Anu Bu, sesuk kula aturi pelatihan ngen kula. Nggih anu kula mbijing badhe anu kirim donga Pladen rono. Kalau enak kan masak Pladen rono. Pladene tok wis teter tangan. Anak sing ibu-ibu niku Pladen mubeng mergo nyambel enak. Mriki nggih enten. Tukang adang niku golek sing rasa. Mriki nggih enten sing wis pokoke kapan adang wis serahno mbok dhe kuwi beres iku kapan wis cincing jare separo. Wis lho nggih lho nggih
niku pasukan niki kudu enten pasukan sing tukang gawe rawon enak niku enek, sing tukang gawe soto enak niku ya enek. Sampeyan niku wis nglibatno pirang anu. Loh, inilah yang dimiliki oleh Nahdlatul Ulama dalam rangka ikut serta memperjuangkan kesatuan dan persatuan Republik Indonesia. Dadi lek ngono sampean pahlawan-pahlawan niki ya sampean-sampean ngeten niki. Lah ngeten niki lho jajal. Dijekno sakmene suwene sampai bokonge pawanes ya ora ngalih-ngalih. Ini kekuatan daripada muslimat itu kayak begini. Loh, ngeten iki cara sampean jalukno anggaran kira-kira enek apa ora anggarane? Ora enek. Arep nganggarne nggone muslimat jebol. Ngene mboten. Nah cukup kene ngetokno 1000 plung, 1000 plung, 2000 plung. Ketoke ngene bae ora enek apa-apane ya enek. Ngene mboten. Maka inilah kekuatan Republik, kekuatan NKRI ada pada muslimat di antaranya. Dan bagaimana muslimat ini tetap merukunkan negara, merukunkan warga negara. Buatlah konsep ngelumpuk dongo mangan, tahlilan, fidaan, manakiban, yasinan, arisan, apa nih? Dan kok rabineh ya apa-apa loh, tenan loh, babaran niku enek nglumpuk donga mangan, sunatan nglumpuk donga mangan, mantu nglumpuk donga. Jadi wong NU niku mulai lahir sampai mati sampai saat terusnya niku panggah nglumpuk donga mangan sebagai kekuatan kemandirian ekonomi iya. Gak roh sampean niku wis mengikuti program kemandirian ekonomi jamiah. Tuh, tapi nek didelok wong ya kaya sampean-sampean sedaya iki nek potongane ngene paling istirahat di dhuwit. Gak ada harta Bu, gak duwe. Ngoten niku. Nggih nggih. Tapi nek wayah donge gawe, pon ayo njalukmu piye? Ayo urunan bareng-bareng. Dadi napa dan? Dadi. Wong lungguhe iki gak perlu nyewa kursi kok. Niki upama anu ngoten jane gak sah terop-teropan gak apa-apa nggih nggih. Pon nggih Bu nggih. Pon kau wasal kula sampeyan kesel. Jeng kapan-kapan mawon ketemu malih, sing penting aja metu saka NU, aja metu saka muslimat. Di mana ada kegiatan muslimat ikuti walaupun hanya dengan ki arep padha ning ndi ta ki? Arep padha ning ndi ta ki? Lah jareke kan donga. Lah basa kula lagi arep maca dongane kok wis bokonge do diangkat lho. Badan Bu nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbi ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbi ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabil ijabati wal qabul bi syiril Fatihah. Bismillah. Para hadirin sedaya mawon mekaten anggen kula matur kirang langkung nyumbang ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, sesudah rangkaian acara pengajian rutin Ahad Kliwon pada hari ini,
Mari kita tutup dengan surah Al-Ashr dan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya Atina Firdausi selaku pembawa acara mohon undur diri. Terima kasih atas segala perhatian dari para hadirin. Jalan-jalan ke Surabaya, jangan lupa beli semanggi. Acara kita sudah paripurna, semoga pengajian Ahad Kliwon selanjutnya kita bertemu lagi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.